Aturgun Selenyung Goro Goro dados Cikidot. Hey Jejakipun negara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuwasa nomor telu wong kang tange kono luno nomor papat wong kang mikir ahli toko papat mau syarat ceceke negara mungkin negeri kita lebih ing rupeda tentrem ayem atos saking sambikala panutane wis rupa bandha donya ninggalake Quran hadis lan agama ora nurut pituture wong tuwa ngalor ngidul loro amplop adol swara abece ketite ala rupamu laku bece bakal mlebu swarga laku ala uripe rekoso ada manungsa lan ada sing kuwasa wis bener tenan dawuhe para ulama kang kebentot kedudukan bondo donya mesti anje pundake wong liya laku tolim sarta karo padha bangka wis padha lali ora padha rumangsa tuminda dosa iku bakal disiksa siksa donya ora dadi apa siksa akhirat bakal mlaku neraka Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bitawabi mulkilai ajak-jakipun negara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuwasa nomor telu wong kang sugih basa lupa nomor papat wong kang pikir ahli donga papat mau syarat jejeke negara mugi negeri kita lebih ing rupeda tentrem ayem atos saking sambikala Salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi
swara abece ketite ala ketara laku bece bekele mlebu swarga laku ala uripe rekoso adoh manungsa lan adoh sing kuwasa wis bener tenan dawuhe para ulama kang kabincut kedudukan bondo donya mati anje pondake wong liya laku dolim sarta roh padha bunga wis padha lali dosa iku bakale disiksa siksa donya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana muhammadin adada ma fi ilmi lagi salatan daimatan bidawami mulkillahi negara patang perkara nomor siji menodauhe ulama nomor loro adile pamangku basa nomor telu kang soke kersa lomo nomor papat wong kang akhir ali tongo bapak syarat jejeke negara mugi nagi kita lebih ngerubeda tantrem ayam ada saking sapi kala صلي وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله panotane wis arupa padha daya ninggalake Quran hadis lan agama ora nuruti tuture wong tuwa ngalor ngidul loro aplawa adal sora Allah ketara laku bece bakal mlebu swarga laku Allah uripe rekoso atuh manungsa lan atuh sing kuwasa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan lidawami mulkillahi walau menangis pilu hati ini sayangku akan tetap abadi
janji Oh kasih engkau bersedih Cintaku suci hanya satu untuk dirimu. Ku percaya padamu. Kasihku akan menunggumu Demi